Aku Nalendra Parangkencana Prabu Hargayaksa. What?
Wah. Wah. Palugon lakune ing lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu hamyono tanah golong gumolong manadukara arnanira mangepus puspita wangsalan semon raja manik sejatining alam kang tinuding jagat Togo nun wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun kang abdi Togog Tejo Mantri ingkang sowan Bilung dalem bose kowe ora usah banyol ning kene edan po banyol ning kene ayo kene iki gudanging banyolan. Lungguhmu kok ning debok dhuwur. Sing tak cengkok ya kene, nek mbilung ini tancep ning isor ora wangun. Oh. Mesti ning kene. Oh iya. Kowe kok ya titen. Sungkem kula mugi konjuk sinuwun. Iya. Bilung. Kowe Togog lan Bilung aja kaget tak timbali. Kaget mawon. Wong wanci tengah wengi ngerti-ngerti enten prajurit sing dodok-dodok omah. Pak Togog dipadosi sinuwune. Daya-daya kula glandang Bilung sowan wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Hargayaksa. Wonten wigatos napa swawi kula aturi paring dawuh kang abdi Togog ngangklungaken jangga nilingaken karna. Setelan lho. ora apal aku. Angger muni ngangklungaken jangga, aku sing nilingaken karna. Iya. Pokoke kalimatnya dibagi-bagi. Iya. Dodokane yo diatur. Kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa sinuwun? Kowe abdi lawas ana ing parang kencana ini. Wiwit wong tuaku mbiyen Kanjeng Rama Prabu Karungkala kang wis wargi. Kabar kang sumebar pawarta kang wis warata rumuhun Kanjeng Rama Prabu Karungkala matine mati kang sampurna. Marake kowe dongeng ana aku kepengin nulat, kepengin nyengkok marang wong tuaku supaya aku iso mati sing sampurna. Sampeyan niku caturan apa? Kok ngrembug perkara pati. Wong sing lara mawon golek
Tombo ngalor ngidul ngetan ulun kok sampean rembukan bab mati. Yen pancen kowe ora gelem dongeng ora dadi sabab. Bilung. Non. Kowe sing tak percaya ndongeng sejarahe wong tuaku. Kowe apal-apal. Kok iso antuk kasuwargan mati sing sampurna biyen wong tuaku Kanjeng Rama Karungkala piye? Nganu. Keng Rama Sinun Prabu Karunggani niku. Ngono. Wong anggere bar banyol kudu noleh ngiwa. Ngono. Aja noleh nang ngono. Sinun Prabu Karungkala duk rumun menika kepengin mati ingkang sampurna wonten ingkang ruwat. Sing ruwat sapa? Dalang ruwat. Nek perkara sing ruwat sinten niku kula mboten hafal, Kang Togok niku. Nggih, ngaten. Duk rumuhun Kang Rama menika suwita wonten ngarsanipun pendhita ing Arga Kelasa peparab Begawan Bima Suci. Wonten ngarsanipun Sang Begawan Bima Suci Kang Rama Prabu Karungkala saged karuwat luwar dosanipun. Satemah ketrimah pejahipun Kang Rama Swargi antuk dalan sampurnaning pati. Begawan Bima Suci kuwi sapa? Begawan Bima Suci menika mboten wonten sanes kejawi panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Ngerti ngono aku sing ndongeng ki mau Kang. Tau nonton nek lakon iki. Meneng wae. Panenggak Pandhawa Raden Werkudara nggih. Aku kepengin nyengkok wong tuaku. Aku kepengin mati sampurna. Lantaran Raden Werkudara, aku dudono dalan supaya bisa sabejagong meguru suwita nang ngarsaning Raden Werkudara mangke rumiyin. Lah niku lakon pirang-pirang taun kepungkur. Kula isih enom biyen dalane titen. Ning sakniki kula niku pun tuwa lali dalane. Tur kabar sing sumebar pawarta sing warata Pandhawa niku sampun ngayati ing reh puter puja badhe ngayati dalaning kamukswan. Lah nggih dugi mriku Raden Werkudara tasih gesang lah yen sampun boten wonten. Lho, pripun? Ora aku percaya. Werkudara isih urip. Lan aku percaya aku antuk dalan sampurnaning pati lantaran panenggak Pandhawa. Yen pancen Pandhawa bakal ngayati kamukswan tak kira papan dununge ora dosa negara Ngastina. Wonten dawuh Mbarake timbalana suwane patih Denta Yaksa aku bakal paring dawuh. Kula ingkang sowan sinuwun.
Tata Pandhawa tata kanthi saya Indriaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana wonten tinimbalan ingkang ajauh Paduka Sun Prabu Harga Yaksa nimbali kengabdi Patih Dentayaksa dina iki aku bakal golek dalan sampurnaning pati. Mongko duk rumuhun sing nyampurnake patine Kanjeng Rama Prabu karo kala kuwi panenggak Pandhawa Siwerkudara. Mula dina iki kowe tak dadekke paseksen tak kanthi goleki Werkudara ana negara Ngastina. Kirap napa wadya bala kabeh pilihana wadya sing pepethingan nggih pilihana wadya sing tanggun-tanggun dijak budal Sing ngantuk dijak ngoten. Urung jam 09.30 aku ngantuk kebangetan temen. Lah mbok menawa Benjang menapa bedalipun sinuwun besok dadak ngenteni apa budal dina iki ngestakaken dawuh.
Gati Sutomo Gusti Sasongko kasongan surya Prabanyo sumungsun kaswa Raras ruming sari-sari Nata Kresna lan pangandika ingkang mapan ing sangajenging Candhi Sari nenggih Raden Werkudara ingkang jegreg yayah Tugu Sinokarta ingkang mulat para wayah nedeng yasa Candhi Sari kinarya sarana margane mukswa mring ngarsaning Gusti Kang Mahanasa Candhi dumadi saking sila kang tinata kaukir rinengga-rengga kaentha kaya lawanging swarga. Mesem jero wardaya nenggih Sang Bimasena. Tanggap lan mulat nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna dalah para Panakawan. Sakalagya hanyaketi Sang Bimasena sarwi angrarapuh mrih weninging kalbu mangkono lan wijiling pangandika ngandikanira winaring semu
atap para apsari tumantana ring sang dwija kadyonggal warsa jiwa gasing tiasda wran ing karyanira samya miat rengganing prabata lae bergegek ugek-ugek emel-emel sadolita Ndara kula Den Ndara Werkudara saderengipun Candhi Sari Purna kawangun lan saderengipun ndika mlebet jroning candhi ngayati kamukswan keparenga Semar ngaturaken sembah bekti keng pungkasan nggih Gus. Wah. Kakang Semar, ye. Wis tak pundi muga-muga dadi srana gancarke sowanku marang Gusti. Pangestune Kakang Semar sing tak jaluk. Nggih. Banyu mili pangestu kula ngagem ndika Den Ndara Bimasena. Sinuwun Ndarawati sungkem kula mugi kunjuk sinuwun. Kakang Semar ya wis tak tampa gawe bombong mongkok rasa ning atiku. Ora liwat pangestuku maragi tampanuna Kakang Semar. Nggih. Kula tampi mugi andayanana kayuwanan kula, Den. Ndara Werkudara. Kula kangabdi Petruk, Den. Sungkem kula mugi kunjuk nggih, Gus. Ya Petruk wis tak tampa. Penakno nggon mulungguh nggih. Sampun boten kirang sekeca menika sampun komplit samapta sedaya wonten teh wonten kopi wonten pun komplit nggih kula mangan mie nggih pun kula tanduki. Gong. Ndang ngaturke bekti marang Ndara Sena. Sadurunge panjenengane manjing ing Candhi Sari ngayati kamukswan. Sik tak tata sik atiku. Aku ki susah perkara. Lahir batin aku ki ora iso pisah karo Ndara Sena. Di mana ada Ndara Sena, di situ ada Bagong. Nek nggonku setya bekti karo Ndara Werkudara kuwi donya prapteng ndelan wis. Karo bojoku tak boti Ndara Sena wae. Masa. Pokoke ning diwe Ndara Sena mangkat aku melu budal.
Mongko Ndara, Werkudara kuwi bakal mukswa. Lho, melu moksa. Kowe kuwi wah. Iso mukswa. Piye to? Aku ki wis tak rancang nang pikirku kene. Begitu Ndara Werkudara muksa, aku melu muksa. Ndara Werkudara munggah swarga, aku melu munggah swarga. Wah, nang kono ketemu widodari sing ning jero kaca. Widodari kok ning jero kaca tak bandem ndasmu. Ambe kok. Aku tahu ngerti widodari ning jero kaca, pakaiane kok mencorong-mencorong. Wes. Widodarine ning kono iki grapyak-grapyak kok terus. Masa? Weh, Mas Bagong. Tanjung Perak. Kapale kobong, monggo pinarak kamare kosong. Oh, kuwi ora widodari kuwi. Oh, tenan kuwi ora widodari kuwi. Kuwi ora usah aneh-aneh. Heeh, aneh-aneh. Tenan. Kowe wani nyedhaki widodari ning jero kaca sing bayari sapa? Ndarasena. Ndarasena. Wah, wis masalah. Wah. Ning kono iki karo iso ngolor kabel nyanyi bareng kok. Masa? Wah. Lagu sing tak seneng iki Melati Linonte. Melati Rinonce. Kleru kok. Baru. Gimana rembug wigati? Wes digawe santai wae Pak karepe Bagong arep ngomong-ngomong celumang-celumang mbok ben. Bagong iso meneng apa ora? Iso. Bisa dong. Yai Werkudara. Iya. Mermane pun Kakang Dwarawati nyaketi Siadi Jalaran wis meh rampung. Wis meh rampung putumu Sasi Kirana dan Nurwindo nggone Yasa Candisari. Kinarya Sarna nggone Siadi bakal ngeyati ing reh kamukswan. Murage dina samengko wangsulana pitakonipun Kakang Dwarawati Yayi. Iya. Kresna driteng kakangku bakal takon apa? Iki dina sing durung ngayati kamukswan ki mung kari Siadi lan pun Kakang. Iya. Banjur saiki sing ngayati kamukswan pun Kakang dhisik, apa Yayi Sena luwih dhisik? Yen ora selak karo batinmu, ucapmu mengkono mau dudu sawijining pitakonan. Banjur kuwi mono sawijining panjaluk. Lho. Lah kok sawijining panjaluk sing kok karepe piye Yayi? Jaluk tulung supaya gelem nyampurnake patimu. Sebab atimu wis krasa yen bakale ora kasembadan nggonmu gayuh kamukswan. Upama bener sing dadi ucape Yayi Werkudara. Upama pancen bener mangkono banjur kepiye wangsulanmu? Aja nganggo tembung umpama. Iki dudu wewadi nanging kasunyatan tata lair kowe mesem guyu. Nanging batinmu kowe nangis merga wis krasa yen ora bakal bisa mukswa bareng lawan para Pandhawa. Wis to Yayi? Iya. Iya to. Pun Kakang Dwarawati percaya marang ucape Siadi. Cekake mengkene. Dina samengko panci kang pungkasan sabejagong antaripun Kakang lan Siadi. Mongko Yayi Bratasena wis ngerti pepeting atinipun Kakang Dwarawati. Mara gage tak rungokke ucapmu kang pungkasan, mungguh dalan sing kudu tak ambah. Kuwi kepiye supaya pun Kakang Dwarawati bisa antuk dalaning kamukswan? Munggo ing aku tinimbang kesusu mung butuh bebarengan mati kang wigatine mung genepi tata krama. Luwih prayoga ngrampungke dharmamu kang wis dadi sesanggemanmu. Adikku Di. Pun Kakang Dwarawati nganti ora gaduk gayuh weriting budimu.
Wis meh ganti alam kaya mangkene teka si Adi Koberna tompan papaning Darma maragi aku tuturana. Pun Kakang Dwarawati tuturana mungguh pun Kakang kudu kepiye? Sesanggeman apa kang kudu enggal tak rampungake minangka ganeping darmaku Yai. Yen perkara kuwi cukup tak wakilke karo Kakang Semar. Kakang Semar. Semar. Mariono. Dikira aku turu. Aku ki mau mung kedep kok 15 menit. Ki banyolane kene kedep kok mung menit. Nggih. Wonten wigatos napa, Den? Jlethong kakangku tuturana babagan Darma. Nggih, nggih. Sing bungah ampun susah ngoten. Ketrimane wong kabegjane wong niku dhewe-dhewe. Iya Kakang Semar, aku wis ngerti. Nanging iki mau Nyai Werkudara pasrah marang Kakang Semar. Darma apa kang kudu tak ganepi supaya Nata Ndarawati bisa bareng gayuh sampurnaning pati ngayati ing reh kamukswan. Ngeten nggih, Den. Sing diarani Darma niku lakuning urip. Darma niku lakuning urip, karma niku lakone penguripan. Dadi Darma lan karma niku ora iso pisah. Pisah wae Darma bar pegatan karo bojone. Clendesan. Ora meneng tak tungkak lambemu. Kula ambali. Darma lan karma niku ora iso pisah. Darma niku tegese lakuning urip, karma niku lakuning panguripan. Ngoten. Lelakoning panguripan niku jenenge nggih karma. Karma niku saka wohing Darma. Mubeng to niku. Bungah susah sugih mlarat bejo cilaka niku jenenge karma. Bungah susah bejo cilaka sugih mlarat niku jenenge karma. Dene gagapi kanthi dayaning pangrasa pamikir lan pakarti niku jenenge Darma. Ngoten. Kaya mangkono Kakang Semar nggih. Yen ngadepi karma, ngadepi bungah susah lan sak panunggalane menika kanthi Darma sing becik niku dadine karmane nggih becik. Ngoten. Yen ngadepi karma bungah susah bejo cilaka menika kanthi Darma sing ala niku karmane ya ala. Ngoten. Dadi karma niku ya enten karma sing becik, enten sing karma sing ala. Ngoten. Yen sampeyan pengen gayuh dalaning pepati, dalaning sampurnaning pati, kadidene ndara-ndara kula Pandhawa nuwun sewu. Pati uriping menungsa menika sampun kinudrat dening Gusti. Titi wancine beda-beda, ngoten. Mula sinebut mati merga ana urip, sinebut urip merga ana mati. Kaya dene Darma lan karma kala wau. Mati lan urip niku ibarate kaya dene mendung dadi banyudan. Banyudan dawah teng segara terus dadi uap dadi mendung melih mubeng kaya ngoten niku. Niku sing diarani urip mati. Mula sing gawe urip nyipta bumi sapitu langit sapitu niku wajib dilakoni tumrap sedaya titah. Ngoten. Dina niki sampeyan pengen gayuh sampurnaning pati. Dereng mesti yen matine sampeyan sakniki
Banjur tinampa Gusti mbok menawa dina niki sampean lagi dadi mendung, mati dadi udan. Yen mati mukswa menika kala mangsane sak menika dados sungap utawi uwap menika lajeng dados ical undur ngarsane nur ilahi. Mula wonten tetembungan innalillahi wa inna ilaihi rajiun, asale saka Gusti bakal bali marang ngarsane Gusti. Sedaya kala wau gumantung ngunduh dharma lan ngadepi karma pribadinipun piyambak-piyambak Den. Langgeng driya mangu mangungkung kanduhan remang lirlena tanpa kanit. Yen tantulusa mengko sang Dyahutama leng-leng driya mangungkon kandungan lemang lirlena tanpa kalin yen tantulusa mengku sang Dyahutama ingkang suwanea Brahmara manguswa nyumbreng ngengkati karunaning kasuwase aneng marga hamalahatgung Kanjeng Hyang Werkudara kepareng matur, wah anak Setyaki songo-songo kuwi. Iya, Hyang. Ana wigati apa marake matur? Nalika kula sabiyantu dhateng para kadang-kadang genipun Yasa Candisari. Dumadakan wonten bandera rontek umbul-umbul. Wadya saking Parang Kencana. Ingkang nedya pinanggih kaliyan panjenengan menika kados pundi? Wah. Dina iki aku bakal ngayati kamuksuhan. Aku golek tentreming ati sing tak jaluk aja ana sing ganggu rido marang aku. Rembuken kanthi becik ewadene ora kena dirembuk kanthi becik purba wasesa tak pasrahke wis sanadan. Non ngestaken dawuh. Nyai Werkudara Syadilirma pun Kakang Dwarawati kang bakal ngawati para putu-putumu kae. Katurke kenging panuwun Blethek Resma Kakang.
dumawur mangawur-awur-urahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekadya budula ana satriya cilik bungkik kakek mripate menteleng brengose sakepel sisih krugat sapa ya sapa Raden Songo wah kiyu jenenge Songo sapa kowe tambuh lawan aku mburi saka negara Parangkencana kekeseting Sun Prabu Hargayaksa tumenggung Salukat Katut Barat Salukat Katut Barat Di sing jenenge Raden Werkudara ndi ana apa goleki perkara kuwi ora perlu ngerti bakune Ratu Gustiku bakal pinanggya lawan Raden Werkudara kanthi tak takoni kuwi ora gelem wangsulan apa anane songo-songo mestekke yen tekamu duwe sedya sing ora prayoga upama ya arep apa kowe ladalah bakal golek dadakaning pasulayan adep ana songo-songo luwih dhisik wah sumbarmu kaya bisa mutungake wesi gligen parat ngadega sing jejeg candhak sabetke perbatang lakon sumyur kwandamu dodo muntaplir kinetat ndahmu nglakon kowe. What? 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 Lo. What? What? Mati aku.
Sebelah ke dadamu. Diam. Lo mati aku. Sada. Yo, mantelanku ya batem parek. Hop! Hop! Lu! Ada yo. Waya! Sampluk godo. Pecas ndah nglakon. Hoi! Wah! Ayo nyang ndi. Ho ho ho. Hai. Woya. Mencolot parat kowe. Yo. Ho ho. Hai. Hai. Wah. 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 Mundur, mundur, mundur. Wah. Wah. Raine biru kecu. Pucet saja ora duwe duit kowe. Sae piye sae Danur Wendo. Wah, ora gelem tutuke ndi Werkudara, pecah dadamu. Yo. Hop, bek atono. Wah, atos awake.
Edian. Hop! Aduh yo. Wah. Iki awak apa waduh iki? Wah. Wet. Aduh ya. Aku kena kisut. Sikut. Oh. Waduh yo. Mati aku. Wah. What? Pak. Waduh. Saron nyongon leren sik udut-udut sik ra. Wah. Waduh. Lut. What? Wet. Wah. Wah. Aduh ya. Wah. Oh. Tangi. Wah. Wah. Wet. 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 Wah. Wah. Ege patih parang kencana hadap ana. Dentayaksa aku. Oe sing jenenge Tanur Wendaya. Ratal. Gegit sumpeng apit pedhot gulumu. Yo. Ah. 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 Aduh ya. Atos gulune. Ah. Edian. Edian. Hop! Hop! Wah! Waduh. Colke. Wah. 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 What? Waya! Ratala mencorong dadane sapa iki? Raden Sasi Kirana. Ndih Werkudara
ora gelem tutuhe Werkudara pedhot kulumu. Ah! Ah! Bangsat kowe. Rambute gondrong. Median. What? Wah, iso mabur gawa kitiran kowe mesti. Wah. What? Canda. Wah. Tan samar pamore ing soksma sinuksmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu kadikarunaning kasuwase aning marga amalatku ladal wadya parang kencana padha kucar kacir goleki Werkudara nganti direwangi gelut. Iya, Werkudara tekaku duwe sedya sing becik. Ana kene aku ora bakal gawe onar. Raden Werkudara, aku sing sowan Raden. Werkudara.
wancine wis madya ratri Iwang Candra Purnama Sidi ana tangis ayo kula nyuwun pejah ingkang sampurna Raden. Kula kepengin nulat yang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Karungkala Duk Rumuhun ingkang dika ruwat satemahantuk dalan sampurnaning pati. Raden Werkudara wiwit dinten sakmenika kula pasrah bongkokan pejah gesang kula dhateng dika Raden. Tan samar pamoring sosma sumurupa yen kowe pengen antuk dalan sampurnaning pati syarat saranane kudu nglakoni urip sing sampurna. Tak baleni meneh yen pengen mati sampurna nglakonana urip sing sampurna. Mila kula sowan ngarsa ndika Raden Werkudara kula pengen nebus sedaya dosa-dosa kula caranipun kadhi pundi kula nderek Raden. Wong urip ana ngarcapada duweni dedosan rong perkara. Siji dosa karo sing gawe urip, loro dosa nglawan alam. Ya titah duwe dosa karo sing gawe urip, lamun po gelem nyuwun pangapura. Gusti bakal paring pangapura awit Gusti kuwi Maha Pangapura. Sing abot lamun to titah duweni dosa lawan alam, dosa lawan bumi geni banyu angin, kuwi sing jalari apesing uripmu. Yen akeh dedosanmu lawan bumi geni banyu angin, ibarate mlaku sak mlaku suket godhong nyerimpeti lakumu, krikil watu nyandungi lakumu. Hargayaksa wonten dawuh Raden, aku takon marake Wangsulana, kowe wis nate apa durung nyuwun pangapura lawan bumi geni banyu angin? Oh, Raden. Wah.
mandam sumula hamadangi jero pasarean ngenani wadon remur hemu babar pisan dereng nate kula nyuwun pangapura lawan bumi geni banyu angin kula kedah kados pundi Raden Werkudara yen kowe golek dalan sampurnaning pati semune durung titiwancine nanging retenana wiwit dina iki kowe nyuwuna pangapura lawan bumi geni banyu angin Yohanasir patang perkara mau sing ngancani wiwit kowe lair cenger ana Ngarcapada nganti dina samengko sing reksa kowe ana jagat wetan Anasir angin dewane Bathara Bayu malaikate Jabarala wernane putih dina pasarane legi nyuwuna pangapura lawan dayaning angin sing mapan ana jagat kidul Anasir geni dewane Bathara Brahma malaikate Makahala wernane abang dina pasarane paing nyuwuna pangapura lawan Anasir geni kang mapan ana jagat kulon Anasir banyu dewane Bathara Sambu malaikate Hasarapala wernane kuning dina pasarane pon wondene kang mapan ing lor Anasir bumi dewane Bathara Kala kala tegese wanci utawa wektu malaikate Hajarapala wernane ireng dina pasarane wagi lamun ta wis diapura dosa-dosamu karo sing gawe urip diapura dosa-dosamu lawan alam ora urunga mapan ana ing pancer tengah ya kuwi mapan ing dina kliwon dewane Bathara Wisnu Wisnu tegese wis manunggal kawula lan Gustine manunggal cipta rasa budi lan karsa mula dina pasaran kliwon wernane manca-warna marage baliya nyuna pangapura lawan alam nyuna pangapura lawan sing gawe urip ing kono dalan minangka sampurnaning patimu